tembang wonten tetes sing tresna nggih sayang. Nggih Mbak Arus. Senadyan mung sak tetes nang bisa dadi tombak kangane masyarakat Kunira. Nggih. Aja kleru lho ya tembungmu lho ya. Mboten. Gak wani aku. Wilujeng dalu, selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ibu yang Mbak Jen Suwanti ya, Ting? Oh, Bu siapa tadi? menika. Aku lupa, Tin. Bu Tri. Nggih, Bu Wati. Bu, kowe kok apal pojokan? Kowe iki sebagai apa kok apal karo sing tuwa rumah kowe? Sing ngejak sapa di awan gak melok kok bengi melok. Beraro wong amen diguyu Bu Wati terus mang awet metu mang kok, Cit. Wediku nek wong kene iki nganggepe ngene, ya Allah lek dhek manggolo saiki tok ana banci ngono. Ayo kudune sing wedok anggun li lho ya, gak oleh. Lah kok ngono gak oleh lho ya. Kayak wong wedok kudune Gemulai ya. ngono lho, Is. Gombale ngembar-ngembari gombalku. Persiapan. Oke, matur sembah nuwun nggih kanggo acara seneng-seneng menika. Anjir. Mbak Dia juga Mas Bayu. Ah. Nang ndi mantene, Cin? Teng ajeng menika Mbak Arus. Ya Allah, ya Allah. Nggih, terima kasih. Oh iya, pokoknya doa terbaik nggih. Nggih. Kanggo temanten nih, muga-muga langgeng atut runtut sampai maut yang memisahkan bahagia selalu. Amin. Coba nanti Mas Bayu Lapo-lapon neh iki. ya harus mengupayakan kebahagiaannya Mbak Dia. Oh, iya Kok kira dong. aku arep muni apa? Tak kira apa muni pertandingan kan iki saate to Ron. Mesti bawa Iya, cine. iya nek iku sih wajib sayang ya. Heeh. Pokoknya ndang gas mau rembleng ya Mas Bay ya. Gaspol remblong. Nggih, buat konco-konco yang hadir juga selamat malam semuanya nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu, Kang Mas Bayu semuanya, mas-masnya, pemuda-pemuda Kuniran juga menawa hadir ya sayang. Yuk, Nggih. yuk, khusus tamu undangan juga. Monggo katurun wonten kadung terus Mas, kados njek dalu Mas. Langsung koplo mawon nggih. Heeh. Karena Mas Bayu hari ini sudah terlanjur cinta, Cinta. sama Mbak Dia. Kita tunggu permintaan dari tuan rumah nggih. Nggih. Aku tak batasan iki permintaan saka luar, cuy. Ah. Yuk, monggo. Saka Mbak Marta iki mau. Heeh. Mbah dari Pupus Gedang. Tak buang. Ratu Ayu monyor monyor. Say. Amat wis
sambutan Uki menyanyi Jackson ya sayang ya. Nggih. Mas tolong ini dinaikin sedikit aja dong Mas, kayak Dek Siang nih kok enak Mas. Enak banget Mas. Iki rada nganu ya, rada piye Berat, ngono. berat seperti berat badanku. Aja ngono aku mau liwat ngene. Ya Allah mbok mbaknya meteng saiki ngono. Ejin Aduh. kil ongkes gak Kowe ketoprak. meteng aku meteng itu terus piye kira. Sumpah ana sing loro ya aku tak lirik tok. Aku Nek ya mulane ngono, nek arep Mas. munggah panggung iki wetenge dikempitno to. Iki wis tak empet nang ya jengene nek nang jerone ana isine tek ya padha ra iso Iki ya to. tak empet nek tak pendulno semehet itu. Mas Jung nggih, sawon Mas Jung, nggih. Maman. Dulur kliyane di Mak ya. Mumpung ki streaming RHS. WM Lighting, Kantong. Channel. Mas Dami kok malam hari ini hadir ternyata ya. Baru ampun. Baru potong ta. Oh, di awan dinggo ngano apel iki mesti. Iya Mas ya, iya. Nggih, dulur-dulur yang dari Surabaya juga Bu hadir. Bu Is, sejak kota-kotaan saisine. Sluken bahkan dah. Mbak Dia katanya mau pemuda-pemuda sini mau nyawer pol ya? Mau full saweran ya? Mau Iya ini katanya ya? tadi siang seperti itu. Siapa? Mbak? Mas, Mas Ade. Ade. Yo, monggo saat niki buat katuran ya. Terus kita Yo. malah tidak usah pakai lama karena kita sudah dalu sangat ini Din. Iya, Sangat pol lagu buri ya. metune. Mergo iki mau pamundutan dagelan dulu yang keluar. Iya. Memang harus wong lanang sok semua. Iya, kau lagu wong wedok sing metu ya. Yuk. Iya, kualek rom. Puspita Nolo Mas Ade mau ikut bernyanyi. Iki Mas Ade. Oh. Monggo Mas. Iya ya. Jangan lupa ya Mas sawerannya ya Mas ya. Aku manganti nolak pirang-pirang lagu gara-gara pesenannya Mbak Dia jari niki privat party Cin. Ayo, monggo. Yang dari Duko Kaliori. Pede amat nih. Pak Bes. Wanodya ayu utama ngambara rumeng Koyok suara nyimpang. mulat leng-leng pronto akawe sem-seme nolong
Sudah begitu saja Mas. Terima kasih nggih Mas nggih. Wah, masih kendel banget ya Allah. Ya wes gak apa-apa ya Jen, yang penting Mas Ade ya. Mas Ade. Seneng ikut bernyanyi bareng Wahyu Manggolo, Pacara Iza lho, masnya kemasa doyan lanang. Lah jare pacara Iza tak mangko lanang masa masnya doyan lanang. Diantar ya saiki gak iso Mbak iki aneh-aneh. Tak birene omongan kok. Lah iki lho sing ngomong mbak dia dhewe kok aneh-aneh ae lho. Mbak dia iki kok aneh-aneh kok kowe dadi tamu undangan khusus, kowe dadi bintang makam. Bintang tamu. Ya wes lah kalau begitu sampun yuk dilanjut lagunya apa sayang saking sayur balap nggak apa-apa nggih? Nggak apa-apa. Tali kutang Mas. Yuk cus. Harga pamundutannya mah apa wae coba di. Jantungin kalbu. Oh iya maaf. Kerinduan. Maaf. Terus Mas Gomblo. Mas Grombo satu hati sampai mati. Serap jajah. Oke yuk. Bahkan lukaku. Yuk monggo cus. Puput gedang serah sapa tanda. Sakra, sakra, suri, suri, suri. Sakra, tak sakra, suri, suri, suri. Keri. Jika sarui. Lu gak dol ngono malah. Tunggale kan Mas. Hey. Sayur balap. Muga-muga kayak gitu ya dirinya cinta. Iya dong. Hai Mas. Hey, ha, hey, ha. Lo jinawe. Apa Mas? Ya, aduh siapa nih? Siwon. Wes kabeh kok
Juga buat nganu ya sayang Barokah Gerabah. Wah terima kasih oleh-olehnya. Jane iki aku tidak minta oleh-oleh. Bahkan ya Allah kan kandhani kok iso katulares sing ngene iki lho cah iki. Lu mah ngarin luka aku. Digenti Mbak. Digenti ya Mbak ya ninggal katresnana ya Mbak ya enak kuwi Mbak. Jare njek bengi ben lukaku kok nduk. Dalem-dalem Mbak. Sinten-sinten? Bayu, kapan? Saiki apa sesuk ae? Sesuk ning ngiri Rom. Mbak menang sesuk arep hadir meneh. Oh, Ya iya. wes ditunggu nanti mau nyanyi apa? Ayo diatur ini gak terus Mas. Sen campur sari dulu bagian Oke, lanjutan barki ya sayang ya. asik. Iya. Mbak Meta bisa nyanyi nih gak terusan enggak? Oh, enggak. Oke, Oh, baik. nanti nyanyi itu, siap. baik. Jangan lupa sabarannya ya. Iya dong. Iki anaknya Mbak Meta iki. Oh alah aku kira ya. Jangan so tahu kau. Sok tahu terus aku. Oh iya ya, monggo. Kurang ya, Mbak. Asik. Ayo deh. Yang dari jadi Mas Aris dan kawan-kawan. Saya nabrak aku iki lho, tek turu nang peci-peci. Nangis sakroning atiku
Ge pitok leh Pak, Pak. Sabar. Iki lho Pak iki lho, ngene tok adik sing ro sapa kode itu. Heeh. Napa Pak? Lintang Asmara. Nggih, Pak arep nyanyi kae. Monggo monggo, mok panjeri pira Pak? Kan aja ngene kok genepi siji gene kok iso. Nggih. Lah iya lintang asmara ora ono nek selendang asmara iku, nek selendang iku selendang biru. Seuman. Apa sayang? Ku, situ. Mas Didi? Heeh, ya wis enggak apa-apa wis. Heeh. Heeh ya ku. Dalem. Apa? Oh nggih, sakniki napa niki? Pak Juman ngirin. Oh iya podang kuning Mas. Ya, nuruti Pak Samsuri nggih. Pak Sumarsono. Nek Mbak Samsuri wong Bulu ya jan kok kleru terus dina iki. Iya Pin? Apa? Monggo. Napa badhe nderek nembang piye Mbak Dia? Podang kuning. Hey ha, sing. Sing nyanyi sapa Dek? Jalukane Mas. Hey ha, Nyanyi ya. Oh. hey ha, hey ha, hey ha. Awan ning ombak wis sore.
Mas Sam dagelan nembe kok. Pak Sumarsono nggih. Mboten. Iya. Oh, iya. Iki mertuane Mbak Dian. Oh, mertua to tak Nggih, kira nggih, monggo bapaknya. lintang asmara, Mas. Kita langsung aja, Mas. Iya, Mas. Iya, Pak Jumani niki, nggih. Asmanya Pak Jumani napa Pak Jamini? Jumini ae Jumini iku lho Jumini. Monggo ya sayangku. Atas-atas, Pak. Don gendon kowe nendi, Don? Karo kowe, Dek. Kata, Dek. Loh. Nuwun sewu. Lagu ini terutama khusus Mas Sukir. Yang kedua khusus Mbak Wati. Yang ketiga khusus tamu undangan. Atri mong eling manis ati. Sejak ku iso anduweni marang sang dasulati. Ayo pedang-pedangan yo. Ha ha ha. Ha ha ha.
Sumarlan minta lagu apa ya? Aku lali ya. Loro Bronto. Mbak, tolong aku dikasih lagu tadi. Loro Bronto tolong ya, Mbak ya. Monggo Mas musiknya tesih kemutan mboten? Loro Bronto sampun lali, Pak. Sanese. Oh, enggak apa-apa, gelandangan enggak apa-apa deh. Oh nggih. Permintaannya Mas Andi ya. Gelandangan beda. Yo pemuda maju nyawer aja nang pojokan to, oke? Yo. Monggo. Aku nek berisik aku mundur Oh, ae. gantian toh, Mas. Cus monggo. Iya monggo ditutup aku yo gelem asam mau piye. Sudah rasanya air mataku Terlalu Yang tertumbang menangis meratapi buruk nasibku, nasib buruk seorang tunawisma. Langit sebagai atap rumahku dan bumi sebagai lantainya. hidupku menyusuri jalan. Sisa orang
Mas Wito. Nggih. Paring asma Pak sinten panjenengan ya, Pak? Pak sapa aku? Pak Jumini. Oh alah, lan iki Pak Jamani, Jasmani. Kembar terus. Pak Rohani pun di Pak Rohani. Pak Rohani nunggu di kono mang amar Bu Oh, Rohana. nggih nggih Bu Rohana. Lagunya apa? Lagunya nganu ya Pak Abud Biru sik ya. Kak isi teru dua, banyuse kerinduan karo apa Cin? Jejak Jejak kalbu. Serat penjajah. Satu saja. Ya Allah, mak nang siji jaluk kabeh terus lek nganyai piye ngono. Iki ketoprak banget bar jam 5 ro. Ya salah emang motok dagelan. Sesone balen ning Rembang lho. Salah motok dagelan sih. Lah nggih, aturan dak tamane suwi, Bu. Monggo kabut biru, cus. Ana seberang barang lho, Sam. Nggih, yuk. Monggo. Kabut biru, Mas. Kabut biru, Ari. Mas. Alah kok bengok-bengok tok iku bagian kono. Amuki ya, Mak ya. Ayo pemudane jare Mbak Dia arep do nyawer los iki ndi to, Mas? Kena prank aku ya. Iya. Iya kalau lah. Ini double kok. Spesial buat yang takut istri. Banyak loh. Kalau mama, mama. Hai sayang. Anak teluran
nyanyi terus ya. Iya, habiskan ya. Monggo ada isi teru 2, monggo yang ikut nyanyi Mbak Meta ya. Saya nyanyi rindunya hatiku mang sampean, Mbak. Enggak. Oke, monggo. Oh, enggak toh, enggak gitu. Mbak Maredan sampai matur suwun sampai diambil ya, Mbak. Yo, Mang. Nah.
Kang Mas yang sudah kasih bunga-bunga sosial, semoga rezekinya banyak ya Mas ya. Amin. Dari pemuda Kunyiran sendiri ya. Nggih. Ayo Mas Ari jajan tengah kalbu tadi siang belum dikasih Mas Ya, Ake banget ya. di Andre. Mbak